Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asrep panggil ditungake salam kok mboten jawab. Remen apa mboten ditungake selamat? Remen nggih. Niki sekulo mangke nek Mbah Kiai Samsur Roi uluk salam jenengan mboten salam, mboten jawab kualat sampean sampean. Kula bangsuli malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim wa yaquluna rabbana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman al ayah. As-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, inna allaha yarfa'u darajatal abdi fil jannati bil istighfari walatihi lahu. Al hadis amma ba'du. Hadrotal mukarromin, poro alim, poro ulama, poro kiai, poro kasepuan, ingkang tansah kita mulyaaken soho ingkang kita derei, linangkung dumateng panjenenganipun simbah Kiai Haji Samsur Roi, ingkang kita derei soho ingkang kita mulyaaken soho ingkang kita antu-antu barokah mawaidoh soho doaipun. Poro kasepuan wonten dusun Tawang ingkang kita mulyaaken, Bapak Kepala Desa beserta jajaran-jajaranipun ingkang kita hormati, keluarga besar almarhum Bapak Marwan ingkang kita mulyaaken, poro rawuh sedoyo kakung semawono putri ingkang tansah kita mulyaaken soho ingkang dipun mulyaaken kalian Allah. Alhamdulillah wa syukrulillah, siang punika kita sedoyo waget makempal sareng-sareng ijabatu dakwah memenuhi undanganipun keluarga besar almarhum Bapak Marwan ingkang siang punika ngawontenaken sewu dintenipun atas ajalipun wafatipun Bapak Marwan, ingkang wonten mriki kita sedaya dipun suwuni doa mugiyo almarhum Bapak Marwan punika estu-estu dipun panggenaken wonten swarganipun Allah, lan keluarganipun dipun paringi kesabaran lan tambah takwanipun dateng Allah. Solawat soho salam mugi tansah kaaturaken dateng beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ingkang binjang wonten yaumil qiyamah badhe maringi syafaatipun, mugi kita sedaya kagolongaken umatipun Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaatul uzma fi yaumil qiyamah. Allahumma amin.
Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kita mulyakaken. Wonten mriki kula niku namung dados badal utawa tiyang ingkang nampi amanat. Jatosipun ingkang wonten mriki ingkang sowan dhateng panjenengan niku lak ingkang rama nggih napa nggih. Pasti sing sepuh-sepuh wis do kangen banget. Ananging kranten ingkang rama niku dadaan Mak Bedundu niku dipun timbali kapurih tindak sowan dhateng Mekah. Lah lajeng kala wingi pun mboten kula gagas jane niki Akhinal Karim rencang kula nggih sederek kula lanang Pak Harun niku ngebel kula kapurih sowan panjenengan. Jatosipun kirang luwes lan kirang pantes nggih Pak nggih. Ananging wonten mriki kawula dipun dapuk jatosipun kula ngertose teng mriki niki mengkon gogoan udut madang ngombe anamung teng mriki kula dapuk dipun dapuk kapurih matur kalian panjenengan sedaya niki panjenengan kula tari legawa napa mboten legawa nggih ikhlas napa mboten nggih masalahipun nek mboten ikhlas kula nggih sanggup kula tak anjlok saka panggung tak wangsul ngoten nggih nggih. Kula mboten badhe matur kathah. Wong badal niku ora apik kaya sing dibadali. Ting mriki kula namung badhe cerita tentang rahmate Gusti Allah. Rahmate Gusti Allah menika kunci kita sedaya utawi kawulanipun Allah. Kagem mlebet swarganipun Gusti Allah. Lah menika kawula kemutan cerita. Benjang wonten dina kiamat niku wonten wong sing teng mriku didhawuhi kalian Gusti Allah dipun giring wonten nerakane Gusti Allah. Niku teng mriku diceritake teko meng wong ngoten Pak. Niku iso wong geger iso wong tawang sing digiring ning neraka. Dipun cirwasaken wonten mriku ari kala digiring kalih malaikat nuju dalan neraka menika Pak. Dumugi seper telone dalan nuju neraka niku tiyang niku tingak-tinguk. Tolah toleh kaya nek wong tawang kelangan duit dingak dingu digiring malih dipeksa kalian malaikat dugi setengah dalan tekan tengah dalan niku wau setengah dalan dumugi neraka tiang kala wau mandek malih dingak dingu peksa kalian malaikat malih dugi kalih pertelone mergi dumugi neraka alah meng mingkri-mingkri niku ya tolah toleh malih mandek malih lah lajeng Allah niku dawuhi dawuh kalian wong lanang niku wau kowe digiring ning neraka tekan sepertelone dalan kowe kok tingak-tingu kuwi ketemu pirang perkara lan apa sing kok goleki jawabipun tiang kala wau Gusti kula nggih memang dipun giring dateng neraka ari kala dumugi sepertelone mergi dateng neraka kawula menika kemutan dawuh panjenengan wonten Al-Qur'an. Panjenengan dawuh
wa rabbukal ghafuru dzurrahmah. Namung panjenengan Gusti Allah ingkang anggadai pangapura lan anggadai welas, anggadai rahmat. Lati kula menika brontok. Ati kula brontok. La'allaka li yaghfiru. Menawa menawanipun panjenengan menika paring pangapura dhateng kula. Didangu malih kalian, didawi kalian Gusti Allah. Tekan separone dalan. Awakmu kuwi kok ya mandek tolah-toleh meneh. Kuwi ya ketemu pirang perkara. Tiang kala wau nggih jawab. Gusti, ari kala kawula menika dumugi separonipun mergi dhateng neraka. Kawula kemutan malih dawuhipun panjenengan wonten Al-Qur'an. Panjenengan dawuh wa may yaghfirudz-dzunuba illallah. Namung panjenengan ingkang saged ngapura dhateng dosa-dosanipun kawula. Namung Gusti Allah, panjenengan Gusti ingkang saged ngapura lan nglebur dosa-dosanipun kawulanipun panjenengan. Ati kula brontok. La'allaka liyaghfirudz-dzunub. Menawa-menawanipun panjenengan menika ngapura dhateng dosa-dosa kula. Nah, iki wong nyewu dina dadi ya critane pakem. Ngoten to? Salajengipun dugi kalih pertelone dalan dhateng neraka. Allah dangu malih, kowe ngopo tekan rong pertelone dalan ning neraka, kowe kok ya tolah-toleh meneh. Tiang kala wau lajeng matur kalian Gusti Allah, Gusti. Ari kala kawula menika dumugi kalih pertelonipun mergi dugi neraka. Kawula kemutan malih dawuh panjenengan. Panjenengan dawuh wonten Al-Qur'an. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim wala taqnatu mir rahmatillah. Intine ing mriku niku. Kawulane Gusti Allah sing wis padha luwih-luwihan ning atase awake dhewe. Luwih-luwihan iki kepiye? Luwih-luwihan kuwi arek kala ana pengajian seneke jatahi siji njukuk pitu. Ngono. Sing wong wedok kademen kemulan siji wae wis cukup, kemulane 27. Niku jenenge luwih-luwihan. Luwih-luwihan itu yang melebihi batas. Lateng mriku Allah dawuh wala taqnatu mir rahmatillah, aja padha putus asa saka rahmate Gusti Allah. Lah wonten mriku ati kula niku tansaya tambah ngarep-arep. Fazdattu tamaan. Tambah-tambah antukipun tamak dhateng panjenengan. Menawa-menawanipun panjenengan punika paring rahmat dhateng kawula. Ming merga kados mekaten. Allah ndawuhi kalian kawulanipun Allah kala wau. Idhab qad ghafartu laka. Wis kowe budhalo ning swarga. Aku wis teman-teman ngapura marang sira. Niki sedaya cerita kala wau menika ora ana liya. Niki sedaya
tiang utawa kawulane Gusti Allah menika mlebu swarga niku merga rahmate Gusti Allah. Kula tak tangklet kalian jenengan, Pak. Sakniki sakmene akeh bapak-bapak kali ibu-ibu. Sakniki ngacung. Sopo sing yakin sampean iku wis jaminan mlebu swarga? Ngacung kok. Ngacung, Pak, nek wani. Sing ibu-ibu, wantun, mesti jamin mlebu swarga? Mboten nggih. Arep mlebu swarga kepiye? Wong kadang wae kon syukur bil lisan wae ora patek genah kok. Jenengan mboten. Jenengan dahar waret. Pun dahar to, Pak? Mboten. Pun udut. Awak bergas. Bergas nggih. Sehat. Nyatane yo lek madang tek telu. Jenengan mboten. Wau niku. Sak menten iki katahe niku pinten sing ngucapake alhamdulillah bar dahar. Ngacung. Ngacung, Bu. Oke, sing liyane ora, ya, mengluru tok. Ngono kuwi arek gawe andalan mlebu swarga. Gek ngucapke alhamdulillah wae ora. Padahal bilisan durung mangke syukur bil fi'li. Wah, iki abot meneh. Kadang-kadang ana no, kiai sing ngaji ning kene ora patek cocok ora teko to. Ya ora. Cok ngremehke karo kiai sampean iki. Ya. Padahal syukur bil fi'li niku kepripun? Panjenengan niku saking griya mriki niate kirim-kirim dateng Bapak Marwan. Derek waosan tahlil lanteng mriki panjenengan niku ngaos dumugi mriki lenggah jenengan diparingi awak sehat udut yo kedal kedul lintingan gedhe ora mekakat nikmate Masya Allah ning panjenengan rawuh wonten mriki niate ngaji niate kirim tahlil dateng Bapak Marwan. Niku tanpa ngucap alhamdulillah panjenengan niku pun diastani syukur bil fi'li. Makane do seneng ngaji, nggih Bu nggih. Nek ana selapanan barang do teko, ora malah do teng trentet ning pinggir omah. Mana ya? Niku ngaten. Durung meneh syukur bil kolbi, wah lah wis angel ra mekakat, wis rasa syukur bil kolbi. Loro kuwi wae alhamdulillah bil lisan karo bil fi'li. Ha kepiye syukur bil kolbi kadang nek ora panen yo munamuni kok. Dene apa mboten? Nggih. Jajal ora panen bako, bakone tukane elek. Wah singkek dunamu nek. Syukur bil kolbi niku syukur paling abot. Tapi nek saged syukur kelawan ati niku dalam kondisi apapun, dalam situasi apapun niku tetep kepenak. Ngoten nggih? Tetep kepenak, ngoten. Contone nek syukur bil qalbi niku kondisi apapun niku kepenak. Panjenengan nandur jagung niki nek ditanduri pari wong banyune angel. Contohnya jagung. Nandur jagung 5 hektar. Buasan jagungnya wis arek metu. Kethek karo genjek medun kabeh. Jagunge pangani kabeh ming turahke 50 kilo. Kira-kira jenengan pripun? Masuk angin ya. Ya. Tapi nek syukur bil kolbi, wah kepenak. Takone karo tanggane, jagunge panen pora, Kang? Alhamdulillah panen. Panen piro 50 kilo? Ha nandure 7 hektar. Lah kok iso? Ha iya lah wis alhamdulillah wis diparingi 50 kilo. Kuwi untung sing dipangan kuwi mung jagunge, ane sak lemah-lemahe.
Niku gak syukur tok lho, Pak. Wong kadang sing syukur sepele wae. Ora patek do iso kok muni alhamdulillah. Kedep. Jenengan cok muni alhamdulillah mboten? Mboten nggih. Ora. Ah kedep ngene alhamdulillah, kedep ngene alhamdulillah kapan nek madang sampean. Niku ngoten. Niki syukur kados ngoten. Gek nyukuri mawon kados ngeten. Kulo panjenengan sedaya dadi kawulane Gusti Allah kadang ora iso nyukuri nikmate Gusti Allah. Apa meneh kok kon nglakoni perintahe Gusti Allah jajal. Salat. Salate jenengan iki urung iso dadi jaminan iso mlebu swarga darane apa? Jajal kono rasakno kowe. Lah kepiye? Wong salat lha ya kudu khusu. Kabeh sing dadi aurate iki lha ya kudu ketutup. Kadang bokonge bolong wae ya tetep salat. Apa meneh kok kuwi wong, apa meneh kok khusu ya? Kabang kadang kowe gopak tletong ora krasa kok. Niki kudu teliti tenanan salat niku. Khusuk barang niku, wah Masya Allah, angele rame kakat. Wong kula kadang niku. Ya gedhe tuwa ngeten iki duwe anak, duwe bojo. Niku salat ya ora khusuk kok. Lah kepripun? Ngimami karo bojo, gek karo bojo lho iki ora imam masjid. Ge Allahu Akbar ngoten niku wis wis arek khusuk nika. Wanake teko banting gelas. Wah kula kan bengok, pancen piye to bocah kuwi ngono. Ah kan dadi batal salate yo. Masya Allah. Salat ora iso dadi jaminan. Sedekah iso jaminan swarga? Ora. Wong sedekah kadang ana pamere kok. Nek pancen panjenengan iki sedekah sing bener-bener sedekah, nggawa dhuwit 10 yuta. Panjenengan bengi metu ben omah ning Tawang kuwi tinggali 100.000 mubeng kabeh ning rasah woro-woro. Kuwi jenenge sedekah tenanan. Wong kadang-kadang sedekah, ha. Ming 30.000 lek ngomong-ngomong ketekan Batur. Ngono kok pengen mlebu swarga. Ngaji. Ngaji kuwi ya padha wae. Kyaine ulo salam jegidek. Mulya. Ketika ana kiai ulo salam nek kula ora kiai. Dadi monggo ora ulo salam ora apa-apa. Sing penting kula ndongake slamet jenengan. Ora jawab soal penapa-apa. Wong kula ora kiai kok. Kula disebut muni Gus. Dadi nek Gus kuwi kepenak. Nek kiai ya abot. Sarene sitrik. Dahare ya sitrik, kadang mboten dahar. Ngerti? Sing akeh apane mujadahe akeh. Meleke nggih. Kiai. Niku kiai. Ngibadahi kata ini nek Gus, wah kepenak penak turu kebluk ngono to madang sithik ning sithik-sithik madang ngono dadi wonten niku kon ngaji wae kula jenengan kabeh jajal kono kiai ulo salam orang jawab salam. Kadang-kadang kiai ngomong cuplus tinggal turu. Mana ya? Ini kok mantep. Niku ya ora iso dadi jaminan mlebu. Lah, napa sing dadi jaminan? Meng rahmate Gusti Allah. Ning terus jenengan ya aja terus mutung. Wong salat ra mlebu swarga. Sedekah
orang mlebu swarga, rasa salat, rasa sodako, ngaji ora dadi mlebu swarga, tai ngasu ngaji ngono ya. Umpama, ya aja kaya ngono. Salat, sodako, bayar zakat, poso, ngaji, apik karo tangga. Kuwi kabeh kanggo dalan gayuh rahmate Gusti Allah. Dadi tetep po salat senajan sampeyan iku ora khusuk. Wong nek kon khusuk wis angel. Upamane umur 30 kaya kula jenengan niku, wah butuhe akeh. Tapi kula panjenengan sedaya alangkah saenipun nek pancen salat ora iso khusuk, lek salat aja dhewe. Tapi salato kanthi berjamaah. Ngono lho, Kang. Kadang kebak nang maghrib tok, isak kelong, takoni adem. Subuh gari loro, takoni wae kesel kok. Ngono ya. Duhur alah 5, takoni isih ning alas. Alasan wae. Jeneng apa ten? Saking niki monggo. Kula panjenengan sedaya ting mriki ndamel kebagusan kintun-kintun kagem tiang-tiang ingkang sampun sumare. Niku mboten lintu niku nggih sedekah kula panjenengan sedaya. Kranten mayit niku nek miturut Imam Ibnu Hajar Al-Haitami wonten kitab Fathul Muin niku namung rupa kalih ingkang saged dumugi menawi dipun kentonaken dumugi mayit ingkang sampun sumari. Sing pertama sedekah, sing kedua nggih punika donga. Lah sedekah menika niku arupi macem-macem. Arupi macem-macem. Ono sing tahlil. Ora ketung tahlile ya mung ngundang tangga teparo. Terus malaikatan. Kuwi ya jenenge sedekah marang mah wong ganjarane diparingake dateng mah mayit. Ono sing ngundang ngeten iki ya tahlil ya pengajian terus sedekah ngagem daharan. Lah ngeten iki kepripun bid'ah napa mboten? Ora yu. Wong wonten salah setunggalipun wong lanang niku tangklet. Tangklet kalian Kanjeng Nabi, cara jawane Kanjeng Nabi. Tiang sepah kula niku sampun seda. Napa kula niku saged sedekah, napa dugi sedekah kula niku dumugi tiang sepahipun kula. Antepun bekteni kula niku kepripun? Sedekah kula menawi kula sedekah niku saged napa mboten? Kanjeng Nabi menika jawabe, "Bala, yo tekan." Lah lajeng tiyang kala wau niku tangkut malih. Afdhalus sedekah. Luweh apik-apik sedekah niku napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuhaken, "Sakyul ma." Nggih punika maringi unjukan. Nah, ning kene ora mung dikake wedang tok to Kang sampean. Mboten to nggih? Mboten. Ana seneki, madangan, mboten to? Wah, kuwi malah luwih afdol. Nah, niku kados mboten. Niki sedaya mboten lintu kagem gayuh rahmate Gusti Allah. Dadi monggo kula panjenengan sedaya, ayo bareng-bareng teng mriki panjenengan sedaya dipun rawuhaken estu mboten lintu kapureh ndongaaken dhateng almarhum Bapak Marwan. Mugi-mugi ya doa panjenengan menika saged ngangkat derajatipun Bapak Marwan wonten swarganipun Gusti Allah. Allahumma Allahumma amin. Pun ngoten kemawon pematur kula
mboten sah kathah-kathah. Niki kula radi suul adab wonten Simbah Kyai Samsur Roi nggih. Atus kula sekedhik kemawon wong enom ngoten nggih. Wong gleca-glece ora iso apa-apa ngeten iki. Nah, dados kawula wonten mriki estu nyuwunaken pangapunten dhateng panjenengan sedaya khususipun kagem keluarga besar Bapak Marwan bilih ingkang rama mboten saged suwan lan nyuwunaken pangapunten ingkang kathah. Nggih, Pak nggih, Bu. Nah, ngoten saking kawula mugi wonten gina lan manfaatipun kirang so langkungipun kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.